ngaju alat pisang palungan. Iki titah mertua podo ingin marah suanul ngarso ulun. Putu ulun ngir, Anuman, opo dini putu ulun is moyo podo pasti. Ulun unam pipangnya jonipun pukulun kadus mbutan kirang tunggal menopo. Piswan kula wonten ngabian turu keparang aturaken pambekti kunjuk ngandhap podo mawan tuan kru. Ingin waya pati bro semanten ugi nampi pangestunipun eyang adipi kulun kados mboten kirang setunggal menopok sungkeming pangabekti wayah ujang koro kulungan kunjuk wonten ngandhap podo mawan tuan tuwun. Iya iya ulun trimo kita podo uturake pangabekti waliwat lumutring atu tinggal pampanono nunggat tantang pucaing weni nggih kula suwun dadosa jejimat. Anuman nun wonten paring adawu lan ismaya jeneng kita mboya ulun timbali banjur marak suwan ana ngarsa ulun paran kang dadi darunani. Weh niki ingkang ap ingkang wayah pun putu kula Anuman. Badhe munjuk atur ngersanipun pukulun. Nyumanggaken aturipun jer kula sipatipun namung ngelarapaken. Wale-wale menapa pukulun. Gandeng kula menika sampun bosen ningali kawontraning jagat. Menggah panunipun ingkang wayah dasar kula boten sanes. Kula namung kepingin badhe mapan wonten ing papan paswargan. Mbok inggih yen to kepareng sumusul dumateng sesembahan kula sinuwun Pancawati. Anuman, duduk-duduk. Yen kita tarbiatur kang kaya mengkono noyan ayuh jawata durung marengake sih pinaringan panjang umur. Keparung ingin wayah badhe nyuwun mriksa binjing menopo kula katimbalan suwan wonten abian tur yen miturut sangka gegambaran lan jinungka keparingi sang wang nur cahya kang dadi pangayoming wong sak jagat kita bali onong jaman langgeng yen wis bisa mala kramake putu sanggae Pandhawa. Awit sakbak dani perang Bratayuda iku mitur saka pujangga ingkang bisa jumeneng Narendra putuning Pandhawa putra Tanjung Anom yen tan ana osi ing Jawata besuk ratu iku jejuluke Prabu Joko Parikesit. Iku kita yusif panjang umur sakwise Joko Parikesit iku kapundhut bali ana ing alam langit mercapada ratu kang agung panguasane dadi loro negara Ngastina lan negara Pawenang ing nyekel panguasane Gendrayana utawa Sudrasana iku putu buyuting Pandhawa kita yosef pinaringan panjang umur banjur kang minangka dadi titikane yen ana bocah loro padha rupane kang nuju babat babat alas Kediri ingkang kekasih Bambang Udayana Udayaka iku minangka kanggo sarana kita bakal bali ana ngayunan yen bisa mala kramake bocah loro kang babat alas ing ngarep iku mau mengkono Anuman. Yaneng yaneng palaga kaki langit mambang tepas ulan pamanika
Bambang Jaya Kusumayana Suwangur. Menapa mboten risak jagat kula bubulun yen to jawata wis marangake mbuya yen bakal nampa siksaning Bathara. Upaminipun ingkang wayah kepingin badhe nitik papan paswargan kula menapa kepareng kita isih nggawa badan wadat mbuya kena. Ewa semulian kita mung kepingin bakal mengerti gegambaran yang paswargan kulun parangaki. Lajeng maring ono dawuh kados pundi caranipun kita maju mrene mresanana memanik ulun. Ojo pati-pati kita ngedhepake nektra yen durung ono gegambaran ingkang bisa cocok marang rasa pengangen-angen kita. Nggih, ngestu awake dawuh. Anumana pracanda seto sucarawan kapimendo mulatri sang bayu manggaremu Sanggono danu prawoto Manggono sanyuang podo wis marangaken sang topo mulat marang soroting memanik ingriku saya dangu ana gegambaran ing papan paswargan kang edi peni lan aneng semaken jroning kalbu marmane wis nampa dawuh mbuya kepareng angedhepaken paningal saknyatane datan kiat nampa prabawane dewa wasana gegambaran iku mau kakedhepaken ilang bareng lawan kedheping nitra sang topo begawan Anuman Geragapan. Anoman kula nuwun wonten paring dawuh kepiye mungguing rasa kita sampun lega raos sing manah kulun ugi kula suwun minangka dados kekencenganing kapitadosan kula piye lah menawi sampun dipun paring pepadhan kula gentos nyuwun prisa niki dandane sing teng astina niki pendhita napa. Kok onten pendhita aja ngancam kula jenggi tumbal. Nganti ndoro kula Janaka tega kalih kula kulo. Kaya to ismaya kita sumurupa. Yen pancene mono kita wis uning wae wadine kita tambuh. Isin ngangkara murka ingkang manuksma ana ing praja Ngastina. Iku ora liya kejaba mung laku ning jajalanan. Mitrasko keparing dewa ingkang bisa angintasi uga mung-mungan kita begawan Anuman. Lah, mumpung wonten ngriki sakniki didhawuhi. Anuman wonten paringa dawuh.
kita banjur meduna ana Mercapada. Kita kami nengko kanggo jaguning dewa supaya bisa nyirnake reretuning jagat kang bakal mbuncangake marang negara Ngestina Sanegara Ngamarta. Amri samuning laku, kita banjur ulun dandani supaya aja nganti ketara anggon kita bakal manjing ing kraton Ngastina. Nuwun ngestaken dawuh mrene ulun paring agemaning pandhita murih prayoga.